Ben zaman gak ngilok-ngilok nih Gus Dur. Siji pas Gus Dur seurip Mbah Yai Maimun Zubair sarang iku koyok-koyok mungsuan karo Gus Dur. Tibake mboten. 1000 hari Gus Dur di Jombang Tebuireng itu yang ceramah Yai Maimun Zubair. Cerita Gus Dur niki pas kula mantu Yai Maimun mantu bantu sak pirang-pirang. Mbah pirang juta, sak pirang-pirang. Kyai, kewajiban kula mbantu jenengan sampun. Sakniki gari kewajiban sampean. Apa Gus? Kewajibanmu nutupi amal kebaikanku. Aja diomong-omongne wong, aja konangan. Terserah carane sampean nutupi. Etok-etoke mungsuhe aku sak karepmu. Asal amal saya gak ketahuan manusia, cukup aku karo Gusti Allah. Koyok ngono kuwi. Makane pas urip niku koyok musuhan bareng Gus Dur Seda sing mimpin pemakaman Yai Maimun, tahlilan hari ke-7 sing mimpin Yai Maimun, 1000 hari sing ceramah yo Yai Maimun, haul Gus Dur tembo hari Pak SBY rawuh sing mimpin donga di makam juga Yai Maimun. Kiai loro ini mboten mungsuhan, tapi bersandiwara. Etok-etok mungsuhan gawe nutupi amal apike Gus Dur. Ngono kuwi wali temenan ngono kuwi. Lek dhewek arep nyalon DPR apa-apa, aku umumno ya tak nyumbang 100.000. Gus Dur sak pirang-pirang gak oleh diumumne. Full krono Gusti. Teng Malang, teng kelurahan Jatikerto enek arek jeneng Agus. Gus Dur mampir omahe Agus, titip koper telu. Aja kon buka lek aku durung mati. Bareng Gus Dur sedo dibuka isine 3 miliar. Duit 3 miliar sampun dilebet amplop. Tugase Agus ken bagi teng yatim-yatim kali janda miskin teng Malang. Duit 3 miliar. Terus anehnya teng amplop iki wis enek jenenge yatim dan alamatnya. Ayo karomahe Gus Dur. Kok roh jenenge yatim sakmono kae Gus Dur ning Jakarta, yatim ning Malang. Roh alamate. Kok cek ikhlase ngamal 3 miliar gak oleh di omong-omong nih lek durung mati ora oleh dibuka. Lan dhewek nyumbang 5.000 njaluk diumumne. Gus Dur ngoten. Kula nggadah piagam penghargaan saking Gus Dur. Nggadah sarung BHS tak eman-eman. Niku nggih hadiah saking Gus Dur. Lek mbagi nem, sing bagi Habib Martak Sidoarjo. Lucu, bagiin lek aku wis mati. Lek mau bagi sak durung aku mati, engko garakne kiai-kiai ngelem aku. Matur suwun ning aku. Bagian aku wis mati. Dadi gak ngelem-ngelem aku wis. Kayak ngono kuwi. Ikhlase Gus Dur. Tak tambahi sitok engkas ikhlase Gus Dur. Aja salah paham. Sing cerita Gus Mahu Pare. Pare Pondok Kencong. Piambake dulu jadi ketua sekretaris Dewan Suro zamane Gus Dur. Nah, di mobil bareng Gus Dur. Terus Gus, kula nyuwun ngilmune jenengan. Lek dawuh ngene, aku iki nomor 1 bangsa. Nomor 2 NU, nomor 3 lagek keluarga. Keluarga iki kari dhewe wis. Dan itu benar-benar dipraktekkan oleh Gus Dur. Datang dari Itali, nggawa duit sak pirang-pirang. Niku langsung digoneng kantor NU, dibagi neng pegawai-pegawai kantor NU. Entek lagek mulih. Bunyai Sinta njaluk, "Mas, ning sapa sing kuliah teng UGM ne? Wayahe ngirim duit." Kali Gus Dur jawab enteng, "Duit sentek tak bagi ning kantor NU." Bunyai langsung ngamuk. Spontan Gus Dur disawat sandal. Tapi sabar Gus Dur luar biasa.
terus pundi diomeng cara sampean ya nesu to ngene dhuwit samono kae dientekne anak bojo ora kebagian nesu ora gara-gara sampean nesu sapol-pole wajar punya cinta juga nesu manusia apa diamuk bojo ini terus kali Gus mau dilirik Gus Duri tiba-tiba turu diamuk uang ilo iso turu benar-benar rumus emang gue pikirin gitu aja kok rep ini gue dilakon beneran gitu aja kok rep. Nah Gus Dur sabar luar biasa, ikhlas luar biasa, ngamal sak piroe gak gelem dilem menungso sing penting cukup dicatet karo Gusti atas keikhlasannya dan kesabarannya itulah. Makanya senajan pas urip di kafir-kafir ini kan ono to wong ngapir-ngapir ini urip di sesat-sesat ini begitu Gus Dur seto semua orang nangis lawan maupun kawan nyelawat kabeh nangis kabeh sampai wong anti tahlilan barang malih gelem tahlilan. Jadi sedone Gus Dur benar-benar menyedot hati, magnetnya sangat kuat. Lah niki lho, lek pengin kaya Gus Dur ikhlas dilok-lokne wong alhamdulillah. Bojomu ayuh alhamdulillah.